Jakning sampean sing duwe anak cilik ojo sampe limpeyo ben gak koyok ngene. Iki dibedhek ocol teko pendelengane wong tuwa siji balita nang Pamekasan kekuncen nang jero motor box parkir nang pinggir embong. Warga sing kopo ngebel petugas damkar gawe nulungi ngetokno anake teko jero motor. Koyok gini iki kedadean Kemis bengi tepak salah siji balita umur 3,5 tahun kekuncen nang jero motor box wae wong tuwane sing diparkir nang pinggir dalan Joko Tole, Kelurahan Baru Rambat Timur, Pamekasan. Balita iki asale moro-moro mlebu nang jero motor tepak dhek ocul teko pendelangan wong tuwane. Wong tuwane balita langsung gopoh kabeh, polahe lawang motor box gak iso dibuka. Warga akhirnya ngebel petugas damkar. Barek perkakas khusus petugas damkar akhirnya kasil muka lawang motor sing asale kekunci rapat. Petugas butuh waktu 20 menitan gawe nulungi balita iku. Wong tuane langsung nangis seneng barek ngerangkul ndekep anak balitane. Barek kedadian iki kasih ops damkar Pamekasan Zainuddin jaluk wong-wong tuwa mestekno anak cilik gak ucul teko pendelengane. Wong tua kudu mestekno anake gak ditinggal dhewean nang jero motor, polahe hawa nang jero kabin motor isok mundak get sing akhire mbebayani nyawane arek. Abdurrahman Fauzi, CTV.